Adinara Kongso Dewa. Ayo, kowe paku sing pakan jagat pangan dominan. Ayo, Adinara Kongso Dewa. Yen kowe lanang aku lanang tok ana kene. Endi sing bakal dadi kondo? Aja minggat saka Baratan. Mandeko Adinara Kongso Dewa. Sopo iki? Oh, siapa dia? Sapa nduk jenengmu? Pak. Sak rombongan ketok mencorong dhewe kowe. Pada ngedok orang dene ngono aku iki kulino weruh wong ayu ning jero akuarium nek nyatane kabeh mau nek ditraju karo kowe dibandingke karo kowe ora ana sak embut-embute sak embut-embute ayo sak mantep sak embut-embute. Sapa jenengmu lho? Candi. Aku bocah saka desa. Desa endi? Dhuwure waduk Jantah. Desane Widara Kanjang. Jenengmu? Lara Ireng ya Bratajaya. Hei! Bratajaya. Duh wong ayu Milan ayu rumangsane apa petuk pisan lanangku tak kenal ngumbang ambung padane wong wedok murahan kok piye wong lanang ora duwe tata krama utuh negara kowe kuwi sapa Kongso Dewa calon ratu negara Mandura kowe sing tak goleki rina pantarane wengi Lara Ireng Bratajaya kabar sing sobat jae ayumu kliwat jagat bareng tak buktekne pancen bener prasasat kaya dene widodari darat petuk pisanan yo kaya ngono kuwi mergo ada maunya saja
dewa. Mosok ngono kowe dadak takon karo aku. Apa kowe iso nyawang gelagatku nek nyawang kowe kaya dene tak ulu-uluwa. Kaya dene pil golek gejak kaya dene unta-unta wae. Ajak ke nomor 10 mau piye terus karepmu ngene. Rene aku bakal dadi ratu ning negara Mandura. Butuh sisian tetimbangan urip. Lha kowe manuta dadi bojoku. Bojo ki apa? Wis perawan lho bojo ora ngerti. Bojo ki pendadina kowe sak omah karo aku mapan turu kok cepaki bantal guling, akor adus kok cepaki anduk sabun sampo, sansrik. Tangi turu mau cepaki kopi wedang panas kinasno. Jangkep sak nyamiane gedang goreng setengah gosong. Aku mau kon ngladeni kowe iya. Aku rong pengen rabi. Rong pengen rabi piye? Aku jek pengen kuliah. Ora kederenggon ku pengen palakrama. Saking ngene, Pak. Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Padha. Loh, iki mengko nek kowe iso dadi bojoku, bakal mukti wibawa Nyakrawati Baldenda. Yen perlu kowe nduweni panjaluk, nduweni pamundhut, kowe njaluk apa tak turuti, waton ora njaluk tumure. Apa kowe nganti tak ngono ngengkel. Ya, aku urung seneng omah-omah. Apa pengen tak runtuh paling kok sore? Apa pengen kowe tak runtuh paling kok sore? Nek bicara halus ora kena. Bi o fa wong wedok rubyuk kabotan tinjuk ora iso main bater mergo sikilmu dikupang karo jarik. Jarik tak cincingne no. Mangsane opo? Kowe nyapa to ngambungi ngono kuwi? Puh. Itu pas lambe lah pamatan.